Dikit. Lagi terus sama Kang. Ngurumus-ngurumus kepriwe. Iki lagi narik dewekan kesel-kesel. Malah ngurumus-ngurumus kepriwe sih. Ya ditekor ki ya. Malah gue karepe sih kepriwe. Aduh. Lho kae malah usah sing opo nembe tak. Tinggi gane ngrumus ora nemu-nemu lah jan. Enggak wis ngrumus ketemu kayak gini ngene di gue ora temu. Wah, lagi salah rumusan iki takon mbahku ya. Mbahku ki sakti banget tek masalah rumus-merumus. Mbah sapa? Mbah Robyong. Mbah Robyong. Iya, gue. Terus kan sing kosong-kosong apa sing double sing pada. Kopi ini bentek setengah gelas jane aku mbok ngopi ngeres. Tapi kremane gue tambah mumet. Kena kosong-kosong nek main undi. Keturunan keranda lah undi. Kayak gue. Wong urdur randa ya ora undi. Carane ora kaya gue nek rumus. Jadi Syukur-syukur iki takon randa gue takon men cepet undi. dan kudu ditak. Nggulo anak apa, Pak? Anak apa sih? Anak mede apa ya? Nang de. Gue ngono Yo, gue. ayo iki bayi dijan yo. Anak apa sih kan? Ah iki jarang ngomong medi-medi. Salah, enggak baik. Kok bang tek rewangi rumus maning. Nanti, Bro. Oke, kok tek ngelati baterai niki yo baterai mandan rusak. Ayo ini badan Nanti jajal. Wah ono. Apa ya? Oh iya. Oh iya. Awas. Iya deleng. Tak parana. Gue kok ngembok kowe. Gue siapa sih ya? Lagi ngapa? Lagi ngising. Oh, lagi ngising piye gara-gara Gue. Jar kasno lagi ngising dan setan.